Oh, kok kimpenan deh, luar biasa. Salim dulu. Salim dulu. Wis, kalau dilai wis. Lipstike iso diusrek-usrek-usrek ning tangane lho. Kalau dilai nganti ilang delan tugel gulumu. Iya. Ya. Totoane nyowo lho. Bojoku suwe-suwe sayang ganteng ya, ya ampun bagus e. Cium dulu, cium dulu. Aku nih jadi pengen ngono mau aku. Yati kamu itu. Dah ya tak lepas aku ya. Aku jadi kurang apa toh mas? Loh. Eh wes panjangnya ya wes. Bentar aja toh mas sih rata dijawab bentar VC rata diangkat. Di VC mau manggil bareng dicat centang ngerat jadi ngono kue gitu. Eh eh wes. VC karang sopo toh. Wayangnya wes bar, wayangnya wes bar kok iso malah ke gower ini gila. Wayangnya wes bar, wes wes peserta festival selesai, wes. Kari ngenteni pengumuman, wes. Aku juara piro. Urung no, pengumuman yang kok goro-goro. Iki tuh lah cepat lah. Kok iso nesu tenan lho, tak kondalang. Ngejare kisah nyata. Lo. Kematian nyawa oncat sokoro kawestres. Lagi yang ngetek ya kok. Ayo intro, malor. Oh iya. Aku ya wis. Iya. Apa? Baik. Bisa. Ngok kabeh ya. Ya. Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. Hehe. Jelangeniro sang nar pati lampah hiro Oh
Alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Desa wis katur Mas. Heeh. Yah, ngaturke bintang tamu. Awake dhewe sowan mrene ora ijen. Uga nganti bintang tamu ya kuwi Dik Niken Salindri saka Kota Tahu Kediri. Ya. Makah, Dik kula aturi jumeneng dispoti kanggo pemanasan dhisik. Ya. Lagu sing lagi ngetren apa? Lamunan. Wah iya. Monggo dadekne Mas Tris. Nyanyi. Ketinggal pak, mangkane entuk nanggap dhewe ben ketok rumangsaku kok. Selamat malam. Apa mang jare? Selamat malam. Sugeng dalu Dik Niken Salindri. Sugeng dalu. Ketemu anak ing Desa Ngadipuro, Kecamatan Wonotirto, Kabupaten Blitar. Luar biasa. Iya. Kita bertemu lagi. Iya. Ngendikane Pak Lurah, dulu pas zaman kecilanmu dulu sampean pernah main di sini. Emang aku pernah kecil. Duh. Lah piye? Kan aku lo besar terus. Oh, besar terus. Maksudnya zaman SD. Iya. Pernah main ke sini katanya Pak Lurah tadi pas kula rembakan kali Pak Lurah. Terus ini ke sini lagi. Wah. Alhamdulillah. Terima kasih buat Desa Ngadipuro. Ngadipuro.
Semoga sak bibare nanggap wayangan dalu niki Desa Ngadipura Kabupaten Blitar dan sekitarnya tansah pinaringan rezeki ingkang kata barokah. Amin. Ora lokaning malah kebak. Amin. Mugi-mugi panjang yuswanipun. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Terus mugi-mugi sedayanipun. Amin. Sing duwe utang muga-muga ndang apa, Dik? Ndang lunas. Amin. Sing jomblo muga-muga ndang entuk pacar. Amin. Sing wis entuk pacar muga-muga ndang rabi. Amin. Amin. Nek sing rabi muga-muga ndang meteng. Oh iya. Nek wis meteng muga-muga ndang pegatan. Wah, iso jlundrunge ngono. Alhamdulillah. Terima kasih kepada Pak Kepala Desa. Yaitu... Bapak Kepala Desanya yang mana? Pak Eko, mana Pak Eko ngacung Pak Eko? Yang bernama Pak Eko. Pak Eko. Oh, iya yang hitam itu ya? Hitam-hitam rambutnya tapi apa? Pakai kemeja putih itu ya? Nggih. Oh, iya. Sugeng dalu Pak Eko. Sehat selalu nggih, Pak. Mengke katuran mega megi nggih, Pak. Nggih. Oke, sudah disiapkan? Lho. Apa kok sudah disiapkan iki? Maksudnya apa? Dompetnya. Oh, dompetnya. Rugi dong. Lah iya. Masa munggah panggung rang. Gitu, Pak. Rang jalur request maksudnya, Mas. Salaman sih, karo Pak Dalang. Kan ndak mau aku kalau saliman sama wayangnya, ya yang punya wayang no. Ya sama wayangnya dulu saliman sih. Saliman ah. Kok gur util-util tok ya. Lah ini tangannya segini. Kene mendekat tok. Muah. Ndak mau aku dicium wayangnya. Napa kok enggak mau sama wayangnya? Orangnya aja. Ya. Ngene orangnya kok kimpen aneh lho kok sampean. Ya. Kok kimpen aneh luar biasa. Salim dulu. Salim dulu. Wis kalah dilaki wis. Lipstike iso diusrek-usrek ning tangane lho. Kalah dilaki nganti ilang delan tugel gulumu. Iya. Eleh ya. Totoane nyowo lho adik nikene. Tadi berangkat dari rumah apa dari tanggapan? Dari rumah. Oh, dari rumah. Aku tuh sakit, kamu enggak tahu toh. Kok tanggapan karo aku kok sakit terus aku. Ya berarti kan jaluk tombo. Ning kelo duduk kene. Ning alun-alun loro, ning kene loro. Ya kan berarti kan tombone sampai Pian Thomas. Lah aku kan duduk dokter yang bisa mengobati kesakitmu. Ya toh. Tapi kan kamu mengobati rasa hatiku. Oh. Setetek kan. Setitik-setitik. Setitik-setitik. Setitik-setitik iki sithik tenan, nek setetek iki gedhe. Terus piye? Lek ambo berarti setotok. Apa? Berarti mengobati perasaan berarti perasaanmu sedang tidak baik-baik saja. Ya, baik-baik saja. Oh, baik-baik aku saja. Aku ndelok wayange kuwi, Ndang. Yang mana? Sing wedok kuwi lho, kok mirip aku ya? Oh, duduk iki padahal rebu sinden kok iki. Kok duduke berarti duwene hal. Eh. Dalah kok duduk wayange. Lah, iki ngono aku lho, Mas. Lho, ento. Apa? Kayak sabuk ngene iki to, terus iki hilse ngene iki koyo. Aku gawe jenjet ngarep jane iki. Piye to? Ora ya. Bisa jinjit ngar. Wis kita go mulai ya. Lho, kuwi paitanku wae ngawur rek. Ya wis cium sik. Kok iso wayange. Luar biasa. Iki besok nek besok ada tanggapan apa mboten Dik Niken? Oh, besok alhamdulillah enggak ada. Dolan yuk. Lho, besok saya dan Asta Brata ke pantai besok. Tenanan toh? Tenan, besok pagi. Sesok aku yang neng pantai, karo Mayangkara. Pantai di pantainya oke loh. Pantai pacar. Duh, apa ke pantai kok pantai pacar ya? Duh, iya pantai pacar ki. Termasuk Tulungagung Pemblitar ya. Oh, Tulungagung. Kalau pantai dekat sini tuh pantai apa pak? Kuda. Pantai kuda. Oh, pantai kuda. Ikut. Kuda. Kuda. Jadi nanti pagi habis wayangan. Ke pantai ikut moga ikut ruang saku kok luar iya. Biasa iki ngene dik sampean kan seniman yang lagi naik daun
Duduk mono kok gak kesel to? Duduk sing penak to. Duduk sing penak, Dik. Dik, dipangku. Ya wis dipangku Mas Victor ae nek. Duduk sing penak to, duduk sing penak. Sampean kan seniman yang sudah naik daun. Apa-apa iso campur sari oke, pop yo oke, dangdut apa meneh, ya to? Sampean ora ketang sithik ae, ora ketang sithik. Jajal ndalang ngene kene, Dik. Dalang to? Heeh. Nek trimo dalang ya kecil to, barbar abar iki to. Abare kalah kula anak apane lho, ora anak apa-apane. Upama gelem dalang kalah payu aku. Tenang, kalah payu gelem dalang tenan. Aku dalang apa lho, Mas? Dalang iki koyo, iki kok omong-omongan iki karo iki. Oh, ngono ya. Pak dalang karo Bu Sinden. Oh iya iya iya. Ning suluk ana sik, sing ngelo. Sing ngendi? Songo sing. Isine Kang. Lho. Selo anakku le slendro, Mbah. Tong-tongane, Mbah. Heeh. Nyok nyok. Duduk sini. Dalang lho. Oh, duduk sini to. Ojo. Sini lho, sini. Oh, iya, iya. Wah, bahaya ini nanti. Iki aku lagi ganas-ganase lho. Lagi haus. Ah, situ madep sana no, dalang. Anu to, Bapak ingin to. madep sana. Sidin tak duduk dalang rapopo duduk dalang jangan gini aja oh gini aja anu mic-nya dipegang tangan kiri mic-nya ini sama gunungannya digerak-gerakkan tak duduk yuk wah dang yuk oh isine kang gara-gara peng pitu sahari umat kang jalan idi pati hambantusi serno larut terus pene Mas nan oh ngono. Ya. Terus aku kesing tak tokne apa? Iki lho, Pak Dalang karo Bu Sinden. Oh iya iya iya. Iringane iringan sik ngetokne nek sik iringane mandek sampean ngomong-ngomongan. Oh iya iya iya. Sembarang wis bahas apa wis sembarang. Oke. Okay? Iya. Kok iku oh iya. Anu iki ndek enek anu to. Yo tak pasangne, tak pasangne. Lah sik tak not to. Iya. Ora. Asujar. Apa gitu? Daduk yang piro ae kowe. Heeh. Lampu yang jadi saksi yo. Iya. Iki nglungguhi bantal ki rapopo to, Mas? Rapopo. Kuwi yo nyat nggo lungguh Ya jalan. Heeh. Nggo iki napa itu aja. Heeh. Yo ngono. Da anu sinden wong wedoke nek ngeprai malah banter lho. Nek kok iso? Lah kan renek ganjelane. Lek nggih sotek. Heh. Rusak. Sik. Terokno aku dok, terokno aku dok, terokno aku. Lah ngono ya aku dedokane. Dok, ngono ya. Sik aku tak rono sik. Heeh. Sik ta, urung. Eh, urung. Iya bar dedok. Sik, jajal dedok ngene iringane. Wis metu wayang loro, nek wis mandek omong-omongan sembarang wis bahas apa. Iya. Iki mike gak mau nganal pakaiannya susu lho kengko mike peh jan dadi wong penyumpeng ora iso to bar mike dadi penyumpeng ngagem niki napa niku oh
anu bar njaluk rokokmu sitok ae. Ora oleh ya. Sak menae ya. Anu ki HP ku ana sing telepon ya. Wes lah. Halo. Sopo? Wes kono ya. Ya. Heeh, sik. Anteni aku sik. Kimik aku cepatno wireless siji. Ya. Ya, gif. Peserta selanjutnya Festival Dalang Bocah dari Kediri yaitu Dek Niken Salindri. Yo, dok. Oh, iya. Dok. Guys. Ngopo? Anu ki video ki lho, seta. Apa ya nek dalang kok nge-vlog lho terusan. Nek wis dalang madep debok ki fokus ya. Konsentrasi. Okay. Ya. Dok. Ngono. Dicabut. Si mas, kula nge-vlog HP-ne keblok. Apa ya enek toh? Wis ngobane wayang kok bingung gole HP lho. Lah niki lho HP-ne ceblok lah. Pripun iki malike lah. Terus kula apa ya enek wong nanggap terus wis ngobane wayang kok sik-sik nge-vlog ngono. Yo! Dok. Dileh kayaknya, wes hilang. Wah, rusak nih kok. Yo, metu Pak Dalang karo Bu Sinden. Apa ya? Dalang, wes macak dalang kok kukur lakang. Omong-omongan aja. Loh, dalangnya mengi dalangnya. Bune. Wedah, bune ada. Ya, apa-apa. Terus. Dalem mak nih. Apa? Ya, terus. Ya ngalah bojoku kok suwe-suwe sayang ganteng ya ampun bagusnya. Cium dulu. Aku nih jadi pengen ngono emang aku. Terus bahas apa? Di luar panggung bahas sih, nyejel apa bahas? Di luar pementasan. Pak Nih apakah sudah makan? Kurang bune tulung gawe no kopi. Mangan kok kopi ya? Lah, lah ya kopi ini digerogoti mas. Tak siap nih makan sih ya Pak Nih cium dulu. Mah, yes ya. Yes. Terus mangane teko teng. Terus. Mi makame apa? Ibaratnya makame apa? Iki mangane ngono mik, Mas. Mike cilik ya. Mike cilik. Iki pakne makame. Heeh. Oh iya Bune. Heeh. Iki petak jane yo ngalah. Wah. Didulang no, oh, didulang. Ya ampun. Hei! Ngunuhi pengpijet aku lali aku ngunuhi. ya ampun, bojoku lera didulang ki ngene ki lho. Nafsunya makan itu berkurang sampai awake kurus kaya ngene iki oh, ya ampun. Kuruin aku jenis salemuin yang enak vitaminnya lho Bune ngono sing dibasok kue dikecrek polisi minggu dalam mbah terus pilih mas bahas apa keseharian kita ye lah ya opi keseharian padahal ngaruh Bu Sinden keseharian apa upamane enak masalah wong loro ki upamane enak masalah tukaran upamane. Oh, nek masalah tukaran. Tukaran, wong loro padu upamane. Pakne.
Ah, nek sindene nek nesu piye Bu Sinden kuwi? Pakne ndeknya aku ki nyawang HP-mu kok tungklang-tungkling ki jane nek apane to pakne mosok enek sinden sing ngecati sampean to pakne. Ora enek ibune. Masya Allah sumpah to demi Allah ndek enek lho bune. Ya ampun aku ki ra kene mbok apusi lho pakne kowe ki ben bengi fecenan karo sapa? Kowe ki padahal ki turu karo aku lho ya an. Kowe kok tegomen to pakne karo aku ya. Aku pakne kowe kok tegomen to karo aku. Sik wis bar. Ora bune, ora. Seto tak jelasne to bune. Atiku lara pakne. Tenang atiku lara. Ketoke wis gak sayang mbek aku to pakne. Seto kok sing nesu male wonge ning wayangi lho. Kok ora tau dijawab mendi VC kok ya ora tau diangkat. Aku ki jane kurang apa kok pakne. Nggawe wayang anyare remuk sedina iki. Wes. Nek jare kok nesu. Oh ya nesu ya. Nesune terlalu menghayati kamu itu. Dah ya tak lepas ya. Aku jane kurang apa to, Mas? Loh. Wes payange ya wes. Menak aja to mesti ra tau dijawab, mentak VC ora tau diangkat. Di VC memanggil bareng dicat centang ora jane ngono kuwi iki. Wes. Wayange wis bar, kok iso malah kegowo rene iki lho. Wayange wis bar. Wis peserta festival selesai. Wis, kare ngenteni pengumuman. Wis. Aku juara piro? Urung no, pengumuman engko gara-gara. Iki tulung cepet nang. Kok iso nesu tenan lho, wong tak kon dalang. Jare kisah nyata. Aduh, remuk tangane Pak Dalang, remuk tangane Pak Dalang. Remuk. Duh, es remuk munggah nih Pak Lurah ya. Ayo. Pak Lurahnya namanya Pak Eko. Duduk sini ya. Ayo Pak Eko. Ya. Sepotane gundul-gundul pacul-cul. Oh iya. Pak Eko gundul-gundul dong. Monggo Pak Eko memberikan sepatah dua patah kata komentar pagelaran pada malam hari ini. Yuk. Pundi Pak Eko. Wow, cari jalan, ya. Monggo Pak Eko, alon-alon kemawon. Kene ngevideo ya orang dipateni tuh gimau? Murung lali. Ya, wilujeng dalu bapak. Gih, wilujeng dalu. Monggo komentar pada pagelaran malam. Apakah ada sepatah dua patah kata buat desa?
Masa arti dipatahne sik ya ini. Mboten to? Mboten. Sekelupit kata. Nggih, soalnya masyarakat Ngadipuro alhamdulillah malam ini semangat banget. Mungkin yang pertama memang cinta dengan kebudayaan Jawa. Nggih. Terus yang kedua dalangnya lagi hit, lagi ngetren dan dengan datangnya Mbak Niken Salindri. Nggih, mudah-mudahan dengan hadirnya Mas Dalang Akbar dengan Mbak Niken malam ini bisa menambah motivasi masyarakat Desa Ngadipuro untuk lebih mencintai kebudayaan Jawa. Amin. Amin. Napa meleh, Pak? Dalem? Napa meleh? Nah. Tahun ngarep nanggap malih. Nggih. Pripun lek tahun ngarep nanggap malih? Suara rakyat sami suara Tuhan. Sami setuju. Nggih, lek ngoten nyuwun donga pangestune, mugi-mugi kula sak perangkat desa tansah pinaringan sehat. Dados dipun gampang gangsaraken anggenipun nyambut damel mimpin warga desa Ngadipuro. Amin. Haten nggih. Napa mleh, Pak? Hukum Dada? Panggung niku ada dua lho, Pak. Napa? Hukum panggung ada dua. Nggih. Siji nyanyi, nek ora nyanyi ninggali. Ninggali. Enggak boleh, ngono ndak boleh. Oh, enggak boleh ya. Enggak pareng ya. Oh. Nyanyi napa duit, Pak? Lah, malah mbok cethakne. Duit niku apa sing ijo-ijo iki to, Mbak? Biru, ungu, sing ungu. Sanes. Abang. Sing abang. Nggih. Nek biru niku asine nggih mboten napa-napa nek jumlahe kathah. Lek ijo kok mboten menerima to, Pak. Walah. Anggitku lek du apa? Duet apa juwet to iku sing ngomong iku. Duit. Duit. Napa request napa monggo. Nggih. Soale niki wae nganu lho, Mas. Napa taune taun politik. Oh nggih. Wayahe pilkada lek ngomongne abang ijo kuning kan mboten pas. Lho, niki abang ijone duit to, Pak? Wah, ngaten. Nggih. Nggih, nggih. Napa? Napa request napa monggo? Napa? Request napa? Remenane napa? Remenane Bapak. Nggih. Selendang biru. Selendang biru. Lintang asmara. Apa neh? Apa neh? Apa neh? Dalem? Sing penak. Kuwabeh lek Mas Dalang iki mesti penak. Heeh. Nggih, apa neh lek sing nyanyi Mbak Niki iki kabeh mesti penak. Penak. Ngoten. Mister mendem. Wis gak oleh mendem lho saiki. Nggih. Napa? Napa, Pak? Pun manut mawon. 1 sampai 3 hangus. Kok yo jinae yo ana permintaan 1 sampai 3 hangus. 2 3 pun monggo. Weh. Iki sesuk ndak sida dijane budak lek carane ngene, Mas. Mboten-mboten napa, Pak? Duet napa piyambak tapi dikancani. Ah. Niki sing nyanyi jenengan mawon. Oh nggih, kula mawon napa request-e lagune? Selendang biru. Apa neh? Heeh. Yo satu-satu sik, satu-satu sik. Selendang biru sik wae. Apa-apa, apa Dik Niken manut tak kembalikan Dik Niken. Lintang asmara mawon. Niki duwete jenengan kalih Mbak Niken. Ngaten. Nggih. Ngaten nggih. Ben taun ngarep ditanggap maneh. Setuju napa setuju? Setuju. Ya, niku lho. Nggih, nggih. Wis dalang ngendang nyanyi. Lah, gak salahe sapa sing ngongkon ngendang. Ayo, anu Mas. Opo? Ketoke sewenangane jenengane iku lek sing lagu pertama mau lho. Nek sing pindho ah niku lho. Makane iki dalang ngendang nyanyi dadi kan triple. Nggih. Okay. Ngoten lho. Ben dhek enek ah ya. Nggih, Lintang Asmara nggih. Saged di ah mongke. Ngoten. Yuk, nggih. Pak Lurah jangan nganu dulu, loh, jangan turun dulu di sini. Oh, ngaten. Nanti Pak Lurah kalau ndak turun jadi orang ketiga. Lah, nanti aku meru. Nggih. Wayahe gandeng kamu, aku malah gandeng Pak Lurah. Lah, ya mboten, nanti Pak Lurah apa itu menilai dan memberi. Ha, ya toh. Oh. Anu Pak DP riyen Pak biasane. Halo. Biasane ada DP kita jalan gitu. Oh, ngaten. Nggih. Biasane lho nggih. Tak titipne sampean mau gorong dikasihne, Mas. Dereng-dereng. Lho, iku lho wis tak titipne mau. Ndi bar?
Niki Lintang Asmara si Sio si. Siap. Yo. Enak sinyal ya? Ono. Full sinyal. Nggih full. Ngen kula muati titik. Sudah, Pak. Sudah, Pak. Oke. Iki modele koyo anak royan sangune wong tuane lho. Heeh. Pak, anu Pak, janji adalah utang, Pak. Dalam? Janji adalah utang. Ngono. Nggih. Nggih, pundi, Pak? Kita berdua sudah nyanyi lho, Pak. Oh, iya, Pak. Susah payah lho kita mengeluarkan energi yang keringatku lho, Pak. Keringatku ya ampun, keringatku lho, Pak. Ya ampun. Apalagi ini tenaga suaraku lho, Pak, yang sangat. Mbok sikilmu ngideki aku. Iya, iya. Sik lah ya, kok malah kayak Tom Jerry itu. Monggo Pak, sampun katur Lintang Asmara, matur nuwun. Ya. Lintang biru nggih. Lintang biru nggih lho. Nggih. Pun nggih niki kula. Sampun niki. Ya. Bisa nae lek kula niku. Nggih, nggih. Jenengan pun soalnya tidak boleh mendua. Oh iya. Betul niku nggih. Leres. Pun sampun nggih. Nggih. Selendang biru. Alus. Oh nggih. Lah iki lho, enduk iki lho, Nduk. Sangune ndi? Nah. Lah lho, tak ana sangune. Nah. Daniye. Maju aku tak mundur. Lho, mergo mundur entuk dhuwit. Alah napa to, Pak? Mboten-mboten, Pak. Mboten napa, Pak? Pak. Ndak sida, ndak sida. Alah kok suwimen to. Rumah sakit. Oke lo, nangis lo Pak, nangis lo, nangis apa lo, nangis apa dok? Enggak mau. Seto, seto arep disangoni mbek Pak Lurah lo. Nah. Monggo Pak Lurah ganteng nggih, matur sembah nuwun Pak, terima kasih. Terima kasih. Matur sembah nuwun. Oke. Iki selendang nggih, selendang biru diaturin sakniki napa mongke, Dik? Apa? Selendang biru sakniki. Sekarang aja okay, nanti setelah ditunggu. Oke, okay, siap siap siap. Musik ya iki. Heeh. Lha niki Dik mikmu. Oh iya, iki Mas mikmu. Sugeng dalu, selamat malam Dek Sinta. Nggih, sugeng dalu Mas Jalang. Blitar kota istimewa menyimpan berbagai situs sejarah dan kebudayaan. Nggih, leres niku. Heeh, iki ana permintaan lumantar WhatsApp nyuwun Blitar. Ya. Blitar. Nggih. Dilanggamne dhisik mengko lagi irama seger dangdut. Heeh. Heeh. Mengko arep dikae buka celuk wae ora apa-apa. Oh, buka celuk. Buka celuk ya ora apa-apa. Mengko, yuk sak pinten riyen ya dados Blitar kutha cilik kang kawentar etipeni gunung kelut kan ngayomi Blitar jaman Jepang nate gempar peta brontak Jepahit ono candi penataran Blitar nimpen layune Bung Karno proklamator ngane presiden kang sepisan ono cerita jerepate gajah Matua
kasih Dik Sinta. Mau sore wis diadani ya kuwi sosialisasi narkoba, anti narkoba. Terus wingi ya ana sosialisasi. Sosialisasi UMKM saka ngendi? Saka Dinas Perdagangan. Oh ngono. Jadi sosialisasi kuwi penting kanggo mengedukasi masyarakat, khususnya masyarakat kang mapan ana ing desa Ngadipuro. Dilanjut ya. Mbak Enggar tak aturi jumeneng. Kene spot sing pelok co. Pelok. Ya. Maka Mbak Enggar jumeneng yuk. Selamat malam Wilujeng Dalu Mbak Enggar. Nggih, Wilujeng Dalu Mas Akbar. Mbak Enggar, nah jare aku krungu-krungu lho, Mbak. Napa? Jare arep rabi taun iki. Insyaallah. Amin. Jan aku ngenteni wis suwi lho, Gean. Sing ngegongke sing kulino ditutne ayang bebe ku ya arep rabi pisan. Nggih, kadose. Undi-undi. Aja rabi sik, Pan. Royal wae. Rasane padha iki. Yo penak nek sah no. Oh, ya. Ayo, iki ana permintaan. Apa, Mas? Jadi seraginan. Nggih, napa? Ana lewung karo loro ati dua, monggo dipilih. Oh, nggih, lewung mawon. Lewung, oke, okay. Digedroke. Ya. Oke. Okay. Kendangan sing semangat Mas Arya. Ya. Ya, dadake. Iya. Ayo, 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 ay
piye. Mengko perkara lagu are geguyonan disambung ning part 2 season 9 goro-goro. Oh iya. Kae limang wektu aja nganti lali. Saya apik yen jam 1 bengi ndakke salat takajud insyaallah tentrem sak kulawargane. Nah, contone kaya masyarakat Ngadipura kene ya, Truk. Maringi ayem tentrem, paringi rejeki sing lumintu, leres Mas Gareng. Ana piwulang maneh, wong urip aja mung nuruti butuhing karep, ning turutana butuhing urip. Yen gur nuruti karep, jagat ki arep diemperi. Mula urip niku sak derma nglampahi nganti tepekaning takdir saka Gusti Allah. Ingkang mengku werdi, hidup itu hanya menjalankan ketentuan dari Tuhan Yang Maha Esa. Kita sebatas berdoa dan berusaha karena hanya Yang Kuasa yang mengerti mana yang baik dan buruk. Ana tembung becik ketitik ala ketara ngono kae. Kuwi kabeh ya dilakoni awake dhewe ya, Truk. Bener, Gong. Perbuatan kebaikan suatu saat akan tetap terungkap sepintar-pintar apapun orang lain memanipulasinya. Sebaliknya suatu keburukan akan terungkap pada saatnya nanti. Wis kuwi tetep mulo ana tembung wong kuwi aja sok gumunan, aja sok kagetan, aja sok getunan, aja aleman lan aja geleman. Maknane piye lho? Maknane piye, Kang? Ingkang mengwerdi, jangan mudah terheran-heran atau terlalu kagum. Angka loro, jangan mudah menyesal. Angka telu, jangan mudah terkejut. Angka papat, jangan mudah manja. Lan angka lima, jangan mengambil yang bukan haknya. Insyaallah nyambut gawe ning ngendi wae seneng, ora getapan, ora disirik karo wong. Nah ya elek-eleke wong iki yen nyolong. Nek wis nyolong iki wis. Ngerti? Sitik ora apa-apa yen rezekine dhewe. Apa meneh nglakoni metro gareng Bagong kaya ngene iki Mas Gareng. Piye le? Piye ta? Ndalange lah abot sanggane. Ndalange iso swara kung kaya Mbah Dianom sabet trampil kaya swargi Mbah Di mantep sing angeli payune. Enak. Ane kuwi nasib kuwi. Ayo wis bakune saiki seneng-seneng menyelam sambil minum air. Pelok Mbah, pelok, pelok, pelok. Nanti pun pelok. Dindingane pelok. Dikendeni sik. Yen ing tawang ana lintang lanjutno Mas Heru. Cahayu aku nganteni marang mega ing angkasa. Terus karo Mas Kumambang. Ya. Suntakon bar tanip reki kowe karo Mas Heru malah kaya dagelan sepelan kelambine padha. Sama. Sama Mas Dan. Iya. Anyar baru. Janji janjiku eling. Sumadut ra sing tias ing sun
kon pencak ning dhuwur panggung. Wah, deplok cengelmu kowe. Malah karo-karuan dari arep golek silian kaos. Walah. Yo. Nimas ingsun prasapa senan bumi langit. Aslah berarti kreatif kreatif orang rusak dalang sinden penatuh. Sopai sak teniti sopir bis. Iya kreatif, nang kreatif ya, nganjuk Blitar lewat bareng. Nalari nindi. Iya. Ora sisan lewat Trenggalek bisa sisan Tamasya ngono. Nek diomongi ngeyel nesu modele. Elek dimut batuke nane. Yo. Tangis ing tias ngenteni po dang rap bu kul ora entek babar blas. Aku yo tau diomongi karo dosenku. Kowe nek bar kowe nek pengin suaramu ora gerok, kowe banyu sumur ka ada ana botol. Keken gendreng, nek wis ngembun ombenen. Kowe nyatane yo ora tau gerok nek ora pinuju flu ngono kae. Iya. Sri. Aku ngerti ya, suara entek itu jenis yang seri ya. Mangsa aku anggere ana terop ngadek kok enek seri ini. Pak catur ana seri, pak seleng ana seri, pak kelilur ana seri. Pak anu Bima Wanagiri. Tapi kita masih bisa sesandingan kan. Masa aku tak pedalangan ya. Ya. Yen nawang langgam. Ya. Karo ngadeg ya alon-alon. Oh iya. Meluruskan urat-urat saraf ngono lho, Sri. Nggih. Ayo. Mboten buka rebab mawon. Waduh, berat ini. Lah ditawani ya bukane buka celuk. Waduh. Jadi sing ngenong iki tak sipani wis usul suwe bagongmu gantine sing biasa salonan ngene iki wae. Iki tak nuruti tak sipan. Iya. Iya. Duh, jan. Ayo. Yuk. Ora. Oh, wedi tangane ra tekan lho lan buka. Yo. Yening tawang. Ayo Sri. Lintang ombakku. Itu intengi tak kamu. Marah mikku ing angkosa kang.
dua kali Mas Arya. Karo nggo dicaipong iki tipis-tipis ya. Yo. Ini dikabari kancaku nelaladan Blitar wayangan ya ora mung ngawake dhewe iki mau. Endine truk? Iki dulur-dulur dalang nom-noman Blitar pada gentar, ya. Paguyupan dalang generasi Blitar go ngeneki wayangan. Ing daleme Mas Rudi Gareng lah. Enenge ya, truk, dalang nom-noman iki iso sayuk rukun ngeneki wayangan rutinan. Lanjut arep bentuk ngono angel men ya. Oh, kabeh iki duwe prinsip dhewe-dhewe le, prinsip dhewe-dhewe le. Tamu kok iso. Ayo wis men. Ora gelem rukun yo tak ngurusi tanggap aku dhewe. Malah kurep ora ngetek ketenaga. Ya jane madha intinya iki paguyupan-paguyupan sing terbentuk ngono kuwi lak. Tujuane karo ben wayang kulit kuwi ora kelangan lacak. Dadi perlu wadah kanggo regenerasi dalang nom-noman kanggo srana neruske dadi pelaku seni utawa dalang. Ngono ya, Le. Nggih. Heh. Bajutke engko dik niken nggo bom nggo terakhir. Ya. Duit ro nembang wi. Ngateko wi.
Buyu wi. Sinden jembreng utah itu wi. Mergo layangan iki terutama sing non di depne penonton ki rak sinden. Fitnah Mas. Nek dalang karo yoga ya wis ora duwe nomer. Aku lo selalu tersenyum. Iya. Apa ya mau? Ngadek kok. Iya. Ya. Ki gak diapa-apa nih to. Rasa ya. Ya wis tak ngadek. Eh karo Victor, karo Victor ngadek to. Ngadek kotor. Ah ngono. Ben sip. Ngadek kotor. Kasper. Wayang timplong. Wis, dhuwit apa sing musik ngono apa? Manut, manut, manut Mbak Dwi. Manut apa hakike azan sing dhuwit. Sing lawas-lawas ora apa-apa sing apa. Siksa kubur kowe. Siksa kubur. Sakit rindu, Mas. Wedah. Elah. Loro tenan iki suara apa? Ayo tar. Sesasi rapet tuh iso tambah lemu ngono adikku. Iya, karena aku sekarang ngantuk ayem gitu. Sebabe, sebabe. Ya, sebabe ketut krusan. Layak. Apa kuwi? Apa kuwi? Krusan. Untirane nak benak krusane. Wah, semangat bener. Ndak roh ndak paham. Sakit rindu. Ayo Tris, nyambut gawe Tris. Ayo Mas Tris, Mas. Gemeleng ae iki aja. Sabar. Setino kaya sewindu ning Victor aja nunggu sik iki lho ana sing WA aku iki lho. Piye Mas? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng enjing menawi kepareng badhe nyuwun telagon Kadung Tresna utawi ninggal katresnan. Menawi kepareng Victor ken beksa Mas. Wah, iki Hafid. Oh, Mas Hafid nggih. Tingkatku. Nggih. Siap, Mas Hafid dituruti. Alhamdulillah ringkitanipun gayeng mugi sedaya pinaringan sehat ugi pikantuk berkah. Amin amin amin. Nah, wis. Nggih. Endi mau? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wirujeng dalu. Nggih. Saking kauman nganjuk tetep nderek memantau saking live streaming. Siap. Kagem sabar. Dan kru semoga sehat dan sukses selalu matur nuwun saking Bobo Lasiman. Nggih, matur nuwun Bapak Lasiman. Anu sik. Nggih. Enggar karo Mbak Enggar karo Sinta ngadeg sik ninggal katresnan. Oke. Aku pengen ini kan Banyuwanginan. Wah, oke, okay, siap. Yo. Ya Mbak yo. Bajar. Ya. Siapit wong loro. Ah, jangan. Wes tak gedhi sitok. Silik. Lo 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 lo. Nah, putrane Pak Wanto tuh sih ta. Nah, kon ngendang. Wah, jan. Nggih. Anak pengendang itu dadi ngendang. Ya. Kae, yuk monggo. Yuk, langsung deh. J. Ya. Adik Sinta, Mbak Enggar yo, Victor.
lagi. Ya. Wes, ya, terakhir ya. Tekniken jumeneng. Ya. Berdiri. Halo. Halo. Apa kabar? Baik. Oke, aku juga baik. Ya wes. Iya. Nembang dong. Yuk. apa dek? Kok sentrup-sentrup toh? Apa? Apa ya? Banyuwanginan piye? Monggo. Gerejakan ya. Iya. Oke. Apa lagu yang lagi viral? Apa? Pun. Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. Nglandi. Nglandi bojo Akbar. Durung. Nglandi. Gue aku menengane ora diwene umpan sik ora anu aku. Yo, apa ki sidane? Iku mau lho, Mas. Oh, wis sing cinta siapa? Oh, tapi ngomong-ngomong kabeh ya. Oh ya. Cinta siapa? Sing rambengok. Sesuk-esuk dilarung. Latihan sih, ndang cepet. Ya, latihan sih. Ini sinden-sinden. Bu. Bu melak bengok nggih, Bu nggih. Oh. Ayo, sinden latihan, latihan, Pak. Cinta bojone Victor. Victor ganti bojo ya. Ora duwe. Bengok kabeh ya. Ya. Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. He he. Ha ha. Cinta bojone Akbar toh. Lah sida ora. End. Lah kok nganyelke. Oke. Itu aja. Yo. Yo apa terus dulu? Apa dek? Iming-iming. Iming-iming. Nek gede omong-omong. Omong-omong. Ya. Yuk, Mas Riz. Ya. Ketemu next time. Okay. Ya, bye. Iya. makasih wis dibantu-bantu. Yuk. Nutukne lakon. Ah, ya. Kaya ngapa babaring lakon Sekar Pudhak Tunjung Biru? Ayo, tak dereke terus. Yo. Oh.
piye pawartane sak wis jeneng sira kulup marak marang karang kadempel. Sewu kalepatan nyuwun wadah wadono sedaya dawuh pangandika para pepundhen sampun kula aturaken dhateng Siwanaya Antaka. Kanjangin cariyos Siwanaya Antaka nyuwun syarat caroning ingkang kedadipun pinangani inggih menika wujudipun Sekar Pudhak Tunjung Biru. Koko Prabu kados pundi pamrayoginipun Janaka? Kula wonten dawuh. Siadi kang kulino ngayam wono handelasak sajroning wonowoso manjing ono ing karang padesan upadinen ingkang ingaranan sekarang Pudhak Tunjung Biru menawi makaten kalilan kula nyuwun pamit kakang Mas Punto kula nyuwun tandha ing pangestu mongso baronga muga lebeng karya Dimas Darkoco kula wonten dawuh paman awat-awaton laku ning pamanmu hang padhi wujud ing sekarang Pudhak Tunjung Biru menika dateng sedika ngestaken dawuh sikra kang pala tumingal